mungkin dari Lampung, keluarga dari Lampung atau dari Tulungagung, Nak. Mungkin ada yang mau joget di sini, mau menyumbangkan suara emasnya, monggo. Mungkin Bu Erni tadi sudah request di grup tadi sudah disampaikan. Ono ayang-ayang, ono saya tak deloke, Nak. Saiki serba online, Bu Erni iki gak nyebar undangan undangane online wong mampu, wong sugih ono. Apa-apa online sebentar nggih. Sorry. Ndak piye wong jenenge ning kene iki. Itu yang minta Bu Erni. Iki. Minta lagu Sinarengan. Sinarengan ayang-ayang aku udah lupa bunga istimewa kawitan sinawang terus tekan mati ngerti nono ate ya saya jeling aku dong segera matu gelangan tinggal lihat. Makan. Yo maksudku pilihan. Apa ya nyanyi apa ya? Sembarang. Aku udah lupa tayat lagi. Nama kau pun hilang dari hati. Aku move on hidup sendiri tak perlu kau. Aku kendangannya sing apik. Rumah samu iki kemiji kesan. Sawat HP iki lho. Aja rong lunas. HP-ne bapak rong lunas. Mas kipas iki ganggu iki. Ya gila ya. Kipas iki ganggu. Aku udah lupa tak ingat lagi. Nama kau pun hilang dari hati. Aku wis gak usah mbok tabuiri teh wis gak apa-apa. Kalem kono yo. Sing digopone. Aku mau aku nyanyi kuwi liyane. Liyane sing ndi? Wis cuy jan koyo kas. Ayang-ayang iki. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan. Wis, ayo Mas ganti lagu lagi. Sinarengan. Lah kok mau tuteli saiki? Hah? Ya ben kok anu kabeh rata, ben rata. Lah mau jebule rata. Kawitaning sinawang. Kawitan sinawang pasuryan. Tansah kinawang ing samene. Gedene cintaku luar biasa. Jelas paling kuasa dunia. Walau kadang gawe aku kelaran. Apa wae tak tabrak yang mencari penghalang. Ngerteno ati Mas, ngerteno ati piye? Ngerteno atimu sayang. Ngerteno. Ngerteno. Ayo sayang culik aku dong. Aku bosan di rumah cuma bengong. Sendirian hatiku jadi segoro matu sung lemong tenanan yen tan pramre ing sarino ing sadalu. Wis Mas gelangan tinggal lihat. Mau bangga Mas wis aku ki arep tak tutukne kok. Oh nana Mas gelang Mas. Tinggal. Aku gak arep nyanyi kuwi mau wis dinyanyekne karo Putri.